iki wong saka desa. Pangangkatku tak gawonan kutha iki ben robah nasibe, ben robah tabiate. Iya ngono. Dipun kerasan-kerasanaken kula pembantune Pak Harjo kalih niki. Kenake ning putih niki. Nika. Kenal. Iki ibumu, lha iki putrane ibumu. Wong ndi ta Bu iki? Iki umure wis piro? Nggih, niki ketoke tuwa niku. Ora iki umure piro? Niki umure gek 15. Mboten karo tau iki melaire usum tikus kae kok. Tikus. Ya wis ya berarti ya tuwa iki. Tuwa mriku niki kepernah. Namine sinten yo? Lat niki. Niki jenenge Merah. Merah. Nika putih. Wah, bocah loro iki gendera. Kok gendera? Merah merah putih. Ngene wae lho. Keken to. Tuwek pundi? Tuwek niki. Tuwek iki. Ora gitu. Rambutnya kok akeh iki. Lah ora dipot. Lah ya pancen ketel iki kok ya. Oh iya Kang. Niki merah niki putih. Iya. Lah panjenengan? Kula Sinem. Lho, Sinem. sinem saking King Pangkur. bakul saka pecel jiwan. Bang. Sinem, Sinem warung Pangkur. Pangkur warung sego pecel Pangkur. Ron, entah mau. Orane apa to? Piye? Bapak itu mesti kecewa. Kok iso? Banyak apa? Biar gak raku. Orane kowe kok ngomong bisi-bisi karo Kiron, nek Sinem bojoku iki tau karo kowe? Pun kenal. Kula tahu teng warunge bakul to. Sego pecel niku. Sego pecel marung lah kula jajan. Kula jajan kalih niki tole niki. Nggih, kene jajan. Lah karo Kiron to? Lah niki tole iki Ron. Niki dulure wedok. Niki. Niki dulure. Iki apa to, Pak? Lemak. Ayo, tepung. Mandak ra loro. Iki titik. Kawan-kawan. Tepung ibumu. Bagyo, Kiron. Ayo, disimpen sing apik. Tempat tidur karo anu disimpen sing apik. Yo, acara jenazah badhe dipun bidal. Ayo, disimpen sing apik. Ayo, disimpen sing apik. Gale buri. Hei. Di pengen bandar otok, bandar otok. Nggih. Pancen kanane wong desa iki ngono ora tau ngerteni kahanan kutha sing kaya ngene Ya iki. sepurane lho Kok ketoke kesel ado. Anu ben anu radek ketoke kring iyam-iyam. adus. Yam salin sik. Didusi iki. Adus dhewe. Lah didusi. Bagian ngedusi aku. Ayo Pak, disimpen. Piye? Tanggung aku pokoke. Ayo, syukur. Gendang arep apa, Buri? Ngarep. Yo, iya, Pak. Piye? Wah, ya enggak masalah. Ayo, Buri. Ayo, Bagyo. Ayo didusi. Garung. Wis bawa kiri. Pokoknya salah. Terus, cak nang Buri. Di kerasan. Oh, ya pancen ya kaya ngono anane ya. Iki karo pembantuku ya. Sumpah aku ora ngomong. Aku tak bolot. Bagyo. Aduh, didederi iki lho, Mbak. Lho. Ya ben cepet dhewe, Bang. Rasamu kok terus tak cepati ngono. Heeh. Ngisor barang. Mesti betul. Kene ben cepet dhewe coba ae. Ayo. Kene. Kowe iki Aja batu kari kowe iki ora pisan pindho ya. Yen ana tamu anyane ngene iki aja ngisini bapak lho ya. Ini apa maneh? Apa maneh kok wetenge ditekan iki apa?
Kowe mau nyapa? Aku mangan tahu ning ngono ra enak. Nang jiging. Kuwi sabun goblok. Sabun dipangan. Sabun. Sabun. Ayo dipangan. Loh. Lah kok malah iki ra usah ngomong-ngomong lho ya. Ketemu kita Rusak. Piye? Kenapa? Rusak. Kenapa? Enek banyolan apa neh iki? Rusak. Enak apa? Enek banyolan apa neh? Jeding kula ngompo kali Bagio. Mulai isuk. Iya. Dijeguri. Lho. Piye kok Pak? Yo ke mau lamben. Yo. Ya kok ora nyopot to. Bapak Jajan dijelak Pak, Pak. Anu Pak. Aku tak adus. Ojo. Iki opo kok sembarangan aja nang jero nyapa lho kowe iki. Yo kotor ae aku. Aku wedi, Bu. Apa-apa. Eneng apa? Aja diwedeni lho. Bagio, aja diwedeni. Eneng apa? Seta. Enek banyolan apa neh iki? Eneng apa? Banyolan iki apa ta, Bu? Ora ngerti. Eneng apa? Putih-putih Jawa. Putih Jawa. Heeh, sendek. Apa? Pocongan ning surat. Apa? Pocongan. Kene. Putih Jawa. Nang ndi? Nang turon Jawa. Guling. Ndi ta? Guling kok. Masa nek pocongan? Kuwi bantal guling. Kakak. Apa? Bantal guling ya godak. Apa? Guling. Aja putih, Bu. Apa? Diganti ireng, Bu. Aja tak diganti ireng. Aja ireng kaya wis. Diganti ireng. Kayak ninja. Cih. Bomo, Nggih, tas pundi, Mas? iki ngene ya. Iki putih iki anggepen kaya anak. Oh, nggih. Lah, Iya, Mbak. wong loro iki Bagio karo Kirane pembantu. Oh, batur. Batur ana kene. Dadi kok perintah opae kok kongkon opae ben dileksanakake. Sing niki lho, nggih. Ya karo kowe. Nek kula batur lah nek niki pembantah. Pembantu ya. Iki kena dikongkon. Kene dikongkon. Aku kok tukane ya. Aja kuwatir. Wis tak anu kowe. Bomo, ya. Iki kebenaran aku iki kan ketemu karo kadang kulawas. Awas sapu tanganmu. Sing arane Pak Haji Nurali sing ana Hongkong. Dadi aku arep nang Hongkong rono. Lho. Pindah Hongkong. Kok ada tamat. Iki apa? Hongkong. Jinurali. Ngaji Nurali itu kok ngebel ke Hongkong kok. Iya, ini dari Hongkong. Jadi aku arep ninggale kowe kabeh iki nang Hongkong ya. Mula omah sak isine iki tak pasrahne kowe ya. Lah masalah keamanan tak pasane Kirun karo Bagio ya. Omah saleker gentong dipun pasrahaken kalih Pasane ibu. Bu. Keamanan. Tak pasane kowe karo si Bagio. Sikit. Niki lak masalah isen-isen. Lah kire. Kire sapa? Kirun. Kire karo bajul niki terus pripun? Oh kire sing anu iki ngono. Lah iki tanggamu wong loro no. Apa? Lah kowe nang Bagio kok bajul. Yo iki tanggamu wong loro ya. Cih, Pak. Piye, Nduk? Jenengane ku tindak oleh kula pesen oleh-oleh Pak. Jaluk apa, Nduk? Dipundhutke kain sutra nggih Pak. Ojo kuwatir. Lah kowe njaluk apa, Bak? Kowe pesen apa, Bu? Kowe njaluk apa? Lalu ditunggakne nika lho, srandal sing dhuwur nika lho. Oh, iya. Sandale kaya perahu lho. Sok ojo kuwatir. Lah kowe? Aku ditukane kulap. Kulap, iya. Lah kowe tukane. Lah kowe tukane apa, Bak? Aku tukane manuk cilik. Cih. Wis biar ya. Sing hati-hati tak tinggal. Ya, Nduk ya. Iki ibumu kowe kudu bekti karo wong tuamu iki. Kowe aja rewel ya Nduk ya. Monggo kula jerake. Ya, Ayo besok ya. Wis ya tak tinggal ya. Ya, Monggo. Bu ya, tinggal. Pak, aku sak melu ya Pak ya. Ora usah kowe ning
kene ae ya ngono. Ren, Bapak terno ya. Lah kowe Wes engko aku tak ning omah lah jaga telu iki. ya. Yo kok telu ayo bareng kok. Nyapa? Aku telu iki lho. Kendaraane iku lho. Oh iya wes. Monggo kula tak ngeteraken Ya, Bapak. hati-hati ya, Ning Ren, ya. putih niki Ibu, niki Dulur. Hati-hati. Nuwun sewu. Tikete pesan ya. Sampun, sampun. Tiket apa numpak angkutan umum ya tiket. Lah, hati-hati lho, Bang, udah mulai ya, Le. Ya ora mungkin lho. Loh, iki sampe iki. Kenapa mulai? Yo ndang ngeterne Pakmu, ndang bali rene. Aku tunggu omah kok.